kawula nuwun. Amit salam kaliman tabik denula duni ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan kasarasan karaharjan katentreman mugi tansah kasajiwa kasarira kunjuk katur kagem para pinisepuh sesepuh dalasan aji sepuh tatan katun kunjuk katur kagem Rama Kyai Tuwini Bunyai ingkang rinten kelawan ratri sumandeng mring kitab suci kalem ilahi ingkang tansah kawula taati fatwa-fatwanipun tatan kantun para pangambating praja satriyaning negari kang pinaka pangayoman pantang-pantang ing kawula dasing ingkang taat kawula hormati sumrambah katur kagem para tamu kakung Sumawana Putri kepareng gembil kamardikan panjenengan sami awit ngemban jejibahan tinimbalan marak sowan kunjuk katur kagem sekipul hajat kanthi bombong bobek pirawane penggalih anggenipun kagungan hajat dhawuhaken keputra putrinipun inggih menika kudu mantu kepareng nimbali kadang-kadang seni campur sari ringkes luwes purwa wilis ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Tri Lukmanto SPD ingkang mijil saking tlatah Purwantara Dingeningrat keparang marak sowan wonten ngarsantika sami derek ngregaken swasana iras pantes mangayu bagi rawing para tamu ingkang kepareng badhar jenengi wekasing sedya panjenenganipun saking bulajat menawi panjenenganipun Bapak Tarmanto Tuwin Ibu Mariyati marak sowanipun katang-katang Purwawilis hanganti wujudi sang para widawati kepareng nyuwanaken sang para widawati ingkang angka setunggal inggih panjenenganipun sang Tyahayu Retnawati. Dene ingkang angka kalih widawati ingkang kepareng sowan wonten ngarsantika sami dipun kandhani dening kadang-kadang Purwawilis panjenenganipun Mbak Triplek dene kang angka pungkasan satunggaling sang widawati ingkang sampun sawetawis dangu gegladan bak olah kridaning swara wujudi sang widawati ingkang sampun kondang kala kengrat dunia dan akhirat menika to Mbak Yoha widawati cacah 3 kairingan dering kadang-kadang Purwawilis ingkang jangkep para niaga bala senggak tukang melodi tukang tipung tukang kendang tukang suling plus tukang orjen sak penitine kasengguyung dening kadang-kadang video syuting apa jenenge Yuki Sakura saking Kyoto Jepang nah iya ugi kasengguyung dening kanca-kanca sound system sing melayani sound gantung, gantungan sound pendem, sound dobrok, sound anti air, sound anti gores,
melayani jual beli mixer dan aksesoris serta makelar diesel. Dede. Oh, apa kayak mataku ra ketok lek kok kono ki tulisane kok. Wah, yes Dede sound system. Jangkep komplit kebareng buka wiwarening kondo pramila saking menika. Kasekecano panjenengan sami lelenggan kanthi mardawaning penggalih sinami mersani kridaning kanca-kanca Purwawilis. Nuwun, nuwun kawula, nuwun.